gleleng tenan, Truk. Gleleng piye? Wah, kowe ora ngerti kok kowe. Kowe anggere yane mesti merem kok soalé. Ya warang yo kesel ngantuk kaya wah wis ngene lho. Heeh. Iki pusaka iki ampuh banget kuwi. Pucuke kaya catut. Ha iya. Iki mesti sing duwe mesti buka bengkel ora kuwi. Sing duwe Sinuwun Prabu Jayeng Sekti sing ngalahke Ndara-ndara Pandhawa. Ha, pusaka iki mau maclora ta. Semar tangane ngene lho. Ngene iki. Heeh. Terus obah tak gendung jantung tak gendung. Iki pusakane iki ya iso mak tak gendung jantung. Terus dicekel ejian tenan Semar iki gleleng. Oh, pamer. Oh, mulane brengose dikerok. Kowe iki nek ora ngrekasake bapakmu ngopo lho? Nek ora ngece bapakmu ngopo aku tak takon. Tak kerok nganggo silet-siletku dhewe. Aku dadi kowe protes ngopo? Ora kowe kok gleleng, Pak. Pusaka iki ampuh. Ngerti aku Ndara Werkudara Sirna Margalayu, Ndara Janaka wae Katriwandan. Kok meng kowe rekomend ndung tak gendung ndung. Kene tambahe, Pak. Arep tok nggo ngopo? Arep nggo dadani montor. Ora kaya drei to. Drei dengkulmu mlocot ora. Bagong semingkir. Semingkira. Sinuwun Ndarawati kon tindak kene. Sapa? Sinuwun Ndarawati. Semarikoten prayitna semuriris. Samuriris eka bali. Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Ismaya sowan tanpa tinimbalan ana ing ngarsa ulun ana parigawe apa Semar. Nuwun pangapunten Bu Ulun. Malah kraos aneh panjenengan paring pangandikan ana parigawe apa Semar. Panjenengan menika nuwun sewu. Sampun malika mubah musik ing titah nadyan manahipun para titah kemawon panjenengan priksa. Lah kok malah sampeyan ndangu kalian kula wonten paridamel menapa? Semar. Kula wonten dawuh. Ya yen pancen kaya mengkono, ulun bakal nyocokake apa ingkang dadi sedya kita jumbuh lawan atinira punapi mboya. Nggih monggo Bu Ulun. Kita sowan ning ngarsa ulun sayekti mung kepengin mutah kelawan panjenengan ulun nggone para Pandhawa bakal ambangun negara Ngamarta ya karang kadempel dina samengko pikantuk pacobaning Jawata wujuding nalindra ingkang debiya Surasekti kalintang jayaning merak nganti para Pandhawa kapikut dening mungsuh ya apa ora Semar? Nggih sabanjur apa kang dadi niat kita mung kepengin mutah kelawan para dewa utamane kelawan panjenengan ulun kita ora nrimakake dene pacoban ing tumanduk marang para Pandhawa mau sayekti abot Semar sumurupa gegayuhaning Pandhawa nggone bakal mbangun karang kadempel apa dene negara Ngamarta kuwi sayekti pakaryan ingkang gedhe sabab gawe tentreming kawula sarta gawe bungaing para kawula urip ing sarwa kepenak kuwi panjangkaning para Pandhawa. Mula ora jenengane lamun pacobane ya kudu sak traju, sak bobot kelawan apa ingkang didami-damake dening Pandhawa. Nanging kita aja kuwatir. Saking pacoban sayekti ora bakal ngliwati marang kabisaning ingkang nampa pacoban. Ya kuwi para Pandhawa. Nadyan Pandhawa dina samengko wis kapikut dening mungsuh, nanging Pandhawa isih duwe pusaka. Ingkang ngaranan pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap ya kuwi kita Semar kelawan Nata Ndarawati ingkang nyata dadi loro-loro ing tunggal ingkang ora bakal bisa dipisahake. Mula pacobaning Pandhawa ingkang tumanduk mau sayekti dadi pakaryan kita supaya iso gawe padhang lelakoning para Pandhawa. Yen kita bisa gawe padhang lelakoning para Pandhawa ya mung kita ingkang bisa nglulusake wewangunan ing lahir batin ingkang jinangka dening para Pandhawa Semar Badranaya.
Semareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing mekaten Bukulun ya mula kang sangka kuwi kita aja wedi kangelan rampungna pakaryan jagat sirnakna angkara murka ingkang pengawak Nalindra ingkang minangka dadi pacobaning para Pandhawa lamun kita bisa mbingkas angkara murka sayekti bakal lulus raharja gegayoning para Pandhawa paringana lilan kula mandhap wonten ing jagat lelampahan menika badhe kula adepi kula mboten ajeng mutah lan suwun Sang Hyang Asih Prana iya kuwi luwih prayoga Semar mareka den prayitna semuriris mareka den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi iki sinuwun Ndarawati ya Kakang Semaraku ingkang tansah tut untat tindak ing Kakang Nayantaka ning alam antara sowan Hyang Pikulun Asih Prana inggih Hyang Pikulun padha wenang namung badhe nanjihaken lampahan ingkang dumados wonten ing jagat jebul Hyang Pikulun padha wenang masrahaken perkawis menika dhateng Semar kaliyan Sinuwun Ndarawati jer sampeyan kalih kula minangka dadi pengampinging para Pandhawa pengapiting para Pandhawa mula napa sing digayuh dening para Pandhawa niku dadi tanggung jawabe Semar kalih Sinuwun Kresna sabanjure iki Kakang Semar awi dipadosi teng pundi dunungipun momongan kula para Pandhawa Ndara iya ayo Kakang Semar tak derekake netraning nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kung lir wuwu sing pene panca datan mira sampeng Kyai Nayantaka Wahnata Ndarawati menogandaka sampeng mapan wonten ing pakunjaran ingkang kaenta wujuding gajah mapan wonten ing telenging wana Krendayana nggih sangya para Pandhawa
Lelenging griya mangungkung ganduan rimang lirlena tanpa kanen. Weh ladal. Nolo Garing wonten dawuh ten. Petro wonten dawuh, Bagong wonten dawuh. Ndak kira wujuding duwe panggung ing mapan ing telenging wana. Nanging barang tak caketi ingkang lumrah gajah kuwi nadyan gedhe rawa birawa nanging weruh wujuding Sardula mesti keplayu. Lah kok dadi iki ora mlayu, ora obah, ora musik. Cetha lamun iki wujudan gajah nanging dudu sak tataning gajah lumrah. Lajeng keparingipun aku kok cubriya karo wujuding gajah iki. Becik tak tebake kaya ngopo gajah iki engko iso ambyar apa ora lho Garing. Nggih ndelek mawon Ndara. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Nerekin canggeng risang mawe gandrung. Tinebak reca gajah ing mapan wonten telenging wana Grendayana. Temah rompal kaprapal ambyar kasulayah wujuding gajah. Ilang wujuding gajah nenggih sangya para Pandhawa nadyan Sardula ing kadosan ing nata Mandura wenteh bali kaya wingi uni. Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa Kambau nggih padha Yayi ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan dene sarana kula mecah pakunjaran reca gajah Pandhawa timbul sampun wangsul kados wingi uni Koko Prabu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Baladewa aku ngaturke panuwun Koko Prabu kula ngaturaken panuwun syukur mangke baik Jogedi Jumuruk. Menawi ngaten monggo. Yayi itu kula dherekaken kondur wonten ing Karang Kadempel menapa dene negari Ngamarta. Lho iki Yayi Ndarawati Koko Prabu kasinggihan. Lho kae Semar Badranaya. Nggih kula ingkang ngabdipun Semar. Weh bapak terus. Oh iya. Sehat, isih sehat. Gong bapak isih sehat, Gong. Wah. Malah getun aku. Bapak sehat kok getun. Wah ya aku iki ndek pengarep-arep bapak ki andum warisan ngono lho. Warisan-warisan dengkulmu mlocot ora. Sinuwun Mandura sampun pulih kaya wingi uni. Ya, Semar. Ning niki tesih enten gawean. Ndara Werkudara. Nggih. Sampeyan mboten sah tumut-tumut perkara niki ajeng kula rampungi dhewe. Sinuwun Ngamarta kalih Ndara Janaka mangkundur teng Karang Kadempel. Kersamu ki Kyai pun to mboten sah panjenengan tambuk manglakoni Ndara Baladewa mang derekke sinuwun Ngamarta kondur teng Karang Kadempel. Lho, lak kok kowe karo Nyai Prabu Kresna menyang ndi? Niki perkara kula sampeyan mboten sampeyan.
anggro sesumbar lindhu bumi gunjing kumaluduk kuntur ketep lole syukur Jayeng Sekti kowe bisa mboyong lan Semar inggih Bapak Perban sumangga kula aturaken panjenengan sumangsa bara nganggen patuko badhe damel srana supados Semar menika saged sirna margalayu lole Semar kowe madhep rene Semar aja ngungkurke karo Begawan Durna Waktu dina semengko pancen niatku mboyong karo kowe ning kowe aja lara atimu ya Semar. Ora duwe niat aku bakal mboyong kowe ning negara Ngastina. Satemene nggonku tak kandhake ngarep mau kabeh mau goroh. Ngastina ora ketaman pegebluk. Nanging pancen aku diutus dening Sang Panjabetari Durga. Bakal wuwuh kekuwataning Begawan Durna. Lan besok Panjabetari Durga apa dene kabeh sak wadya balane bakal bantu Kurawa yen to tumapak perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kabeh iki mau kersaning anak Prabu Duryudana. Kowe aja lara atimu ya Semar. Dina semengko kepeksa kowe engkang bakal nglunasi nyawamu Semar Bathara. Nyandak Kyai Cundamanik murup sak obor bidore. Sang Begawan Durnarsa merjaya iki Lurah Semar Badranaya parandene mangke. Dupi tinujah mawi pusaka Kyai Cundamanik ical wujuding Kyai Nayantaka amung wujud sumping lomba abang kagiat kadra pekarsan. Sekti kowe iki tak kongkon supaya mboyong Semar bareng Semar tak tujang nganggo Kyai Cundamanik ra kok ical wujulang wujude Semar mau wujud lomba abang kaya ngene iki anggap aku ki tukang pecel napa piye aku terus diani lomba iki anggap aku tak kon mulek ngono apa piye wah keparat wong-wong Bedhawa ora lidok ujane wong daplok. Wah, Semar kowe ngapusi karo aku. Ketok kowe isih mapan ning kapal wates Karang Kadempel. Clorong Kyai Candra Wirayang jeblok dadamu balat. Wah. Gleleng tenan, Truk. Gleleng piye? Wah, kowe ora ngerti kok kowe. Kowe anggere yane mesti merem soalé. Wong arang yo kesel ngantuk kaya wah wis ngene lho. Heeh. Iki pusaka iki ampuh banget to kuwi. Pucuke kaya catut. Ha iya. Iki mesti sing duwe mesti buka bengkel. Ora kuwi. Sing duwe Sinuwun Prabu Jayeng Sekti sing ngalahke Ndara-ndara Pandhawa. Hah, pusaka iki mau maclora to ta? Semar tangane ngene lho. Ini iki. Heeh. Terus obah tak gendung jantung tak gendung. Iki pusakane iki ya iso mak tak gendung jantung. Terus dicekel ejian tenan Semar iki gleleng. Oh, pamer. Oh, mulane brengose dikerok. Kowe iki nek ora ngrekasake bapakmu ngopo lho? Nek ora ngece bapakmu ngopo aku tak takon. Tak kerok nganggo silet-siletku dhewe. Aku dadi kowe protes ngopo? Ora kowe kok gleleng, Pak. Pusaka iki ampuh. Ngerti aku Ndara Werkudara sirna margalayu, Ndara Janaka wae katriwandan. Kok meng kowe rekomend ndung tak gendung ndung. Kene tambahe, Pak. Arep nggo ngopo? Arep nggo dadani montor. Ora kaya drei to. Drei dengkulmu mlocot ora. Bagong semingkir. Semingkira. Sinuwun Ndarawati kon tindak kene. Sapa? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun, ngapa? Kan tindak mriko.
Sing ngakon sapa? Bapak. Ayo wis. Wis malah nyemet rokok kene tak udute kene wis langsung. Wong edian dijaluk. Lenggari Petro minggat kowe iki kowe dapukamu apa e? Petro kok nyanu-nyanu ora. Lenggari iki. Iya. Eneng apa Semar? Kula aturi nyekseni. Panah niki ajeng kula banting. Panah kok beda karo panah liyane kula cekel kok ting kerjet. Kaya duwe nyawa niku mesti mboten panah sebaene. Woi. Ngandel ora. Mula kok ampuhe kegila-gila. Ora pangling Bathara Kala iki. Ya, aku Kala Semar. Aku njaluk pangan wong Sukerta. Pandhawa 5 dadi panganku, entuk ora entuk tak tadah kala mangsa legane. Yen kowe arep nadah kala mangsa karo Pandhawa, ayo langkauna dhisik. Langkauna dhisik batanging nata Ndarawati. Wah, Kresna kekuwatanmu sepira? Kowe wani karo Bathara Kala kelakon dadi isen-isening wadukku. Kowe aja nyawang marang nata Ndarawati. Nanging pirang-pirang puluh taun kepungkur yen perlu puluhan abad kepungkur kowe tau tate tak telukake. Nalika aku mbarang ana ing suwijining kalang pradesan aku madheg dalang kowe kelingan ora kangaran dalang Kandha Buwana iki panjakku Kyai Panjak Asem Sore kowe mbiyen ngoyak-oyak wong nganti wong mau njaluk pengayomaning Kyai Dalang Kandha Buwana kowe sumpah karo aku ora bakal ganggu wong Sukerta nalika tak waca tulising awakmu wit saka bebathuk nganti jempol sikil kowe isih kelingan ora? Yen ora isih kalingan apa perlu tak baleni Caraka balik. Wah, matek aku. Waduh. Yai Dalang kula nyuwun pangapura. Aku njaluk pangapura. Yen nganti mbok sebut apa sing mbok ngendikake kobong awakku musna tanpa iso dikukup. Ayo bali. Ora bali titenono. Aku ingin bakal nyampurnake karo kowe. Ayo bali. Bali menang papan dunungmu aja ganggu gawe para Pandhawa. Ya, aku tak bali. Aku tak bali. Oh. Gleleng iki ya. Semar ya ampuh sinuwun Ndarawati ya peng-pengan. Bathara Kala tak wacake koran Gus Caraka Bal. Caraka Bal niku macane napa niku? Ning awake Bathara Kala kae kebak tulisan. Weh. Bathara Kala niku sekolah ora. Ning kebak tulisan jenenge Caraka Balik. Mboten usah digagas. Omongane Bagong iki mboten usah digagas. Tinggal lunga mawon. Niku nek ngontun niku ndak mlih cari muka, caper. Kowe tak polo lho, Men. Ana wong pentas kok dipenging. Sing pentas iki sapa? Aku. Wis to kowe minggir. Ratune sing gawa panah sing gleleng. Ratune mungsuhe aku. Wah, jan Semar meneh, jan wis. Iki Semar, ayo tak boyong tak aturake bapa guruku Begawan Durna. Senengane kok tok wolak-walik.
Sing duwe karep mateni Semar ki udu Durna ning kowe. Kowe wujud wong lanang. Terus etok-etok dadi murite Durna sing tok kon dawuh mateni Semar Durna, men dosane disangga Durna sing kepenak kowe ra ngono to. Lho, aku ki lanang. Sing ngomong sapa? Apa aku ora pangling karo kowe? Wong lanang kok parfume Odorono. Wah, Odorono iku kuno banget. Wis ora metu kok disebut wong saiki ora ngerti Odorono. Ora ngerti Odorono ya Odo iki. Waduh. Mati aku. Kapok ora? Kakang Semar, kula sampun tobat, kula sampun kapok. Kowe nek ora dingenekne iki. Pendak dina mesti gawe srana patine Pandhawa ki anggape Pandhawa ki dipateni kok piye. Truk. Bapak pepayon. Hus. Dengkulmu payon-payon ora. Karo lengganane sapa? Betari Durga. Wis men engko aja diganggu. Tak tawanane pil. Ageng yo ngopo? Tawani pil bareng mati aku. Mer. Minum dulu. Biar gagah perkasa. Apa iki? Oh, iki senengane ora. Wis gawe diplok. Wit. Tombene apa iku? Napasin. Kae ora menggis-menggis men modar ya men ngono tuwa kok. Pokale kaya ngono iki apa? Ayo bali. Ayo mulih. Inggih, Kyai Semar kula tak wangsul. Ganggu gawe tanggap warsa kutha Ngawi aja takon dosa. Semar sing ora trima tak obong sak wadyabalamu. Injih, kula wangsul. Ayo mulih. Injih. Ayo bali. Injih, ampun getak-getak kowe pamer, dumeh iso mabur pamer. Tur munggah-munggah ngono kok. Mboten Kyai Semar, mboten. Senengane kok ora bali awas kowe. Inggih. Piye, Pak? Suwek. Kebuka kabeh lureking Begawan Durna. Ketok kabeh alaning Begawan Durna. Werkudara, aku bapakmu patenono aku isin tenan Werkudara. Aku patenono patenono. Wis padha ngerti nek kabeh mau karti sampe kaning Begawan Durna. Sing diutus karo Panja Betari Durga. Wah, eman-eman Kundura Nyang Subalima. Arsa madange jagat tumungup-mungup paneng sapucaking bukir marebak bangsu mirat
kenang soroting surya meka lan gunung syukur nguncupaken asta kunjuk ngersaning Gusti sedaya sampun nampan kanthi rancak niring sambikala. Ewa dene kathah kalepatan ewa dene kathah klenta-klentunipun Semar. Kula nyuwun mangapunten jer kula menungsa lumrah kedununganina lali salah apes lan mati. Dirgahayu Kabupaten Ngawi ingkang kaping 661 mugi tansah njayeng bawana tansah ngrembaka dumugi jaman menapa kemawon Surasudra Janengkat Suh Brasta kaping 8 Darmastuti Rahayung Samya Makarya Rahayung Samya Pinanggih Ndara.